Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Babun na'ati, utawi iki iku bab mertelake na'at. An-na'atu utawi na'at iku tabi'un, isim kang manut lil man'uti maring isim kang den nut. Manute fi raf'ihi ing dalam rafa'e man'ut, wa nasbihi lan nasobe man'ut, wa khafdhihi lan jere man'ut, wa ta'rifihi lan ma'rifate man'ut, wa tangkirihi lan nakirae man'ut. Jadi na'at itu adalah merupakan kata yang menjadi sifatnya lafadz yang diikuti. Taqulu ngucap sapa sira qoma Zaidun al-aqilu, ing lafadz qoma Zaidun al-aqilu, qoma wis ngadeg sapa Zaidun Zaid, al-aqilu kang duweni ngakal sapa Zaid. Di sini mahallu syahidnya al-aqilu. Al-aqilu adalah na'at, Zaidun man'utnya. Karena Zaidun sebagai man'ut itu dibaca rofa menjadi fangilnya koma, maka al-aqilu menjadi na'atnya Zaidun harus dibaca rofa. Terus Zaidun isim ma'rifat, al-aqilu juga isim ma'rifat, harus ada alnya. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun Zaidan ing Zaid, al-aqila kang duweni ngakal sapa Zaid. Amaratu lan liwatan sapa ingsun bi Zaidin, tetemu kelawan Zaid al-aqili kang duweni ngakal sapa Zaid. Itu al-aqili dibaca jar karena man'utnya Zaidin, kemasukan huruf jar ba. Lawal ma'rifatu utawi isim ma'rifat iku khamsatu asya'a, ono 5 pira-pira perkara. Isim ma'rifat atau isim kata khusus ya, kata yang khusus bukan kata umum. Itu ada 5 perkara. Al-ismul mudmaru, rupane isim domir. Utai contohnya kenahu ana wa antus, badan lafadz ana wa anta. Ana maknane ingsun, wa anta lan sira. Isim ma'rifat atau kata khusus yang pertama adalah isim domir atau kata ganti. Jadi di mana ada kata ganti mesti itu adalah kata yang khusus atau isim ma'rifat. Ana ingsun, saya dan kamu, dia, itu adalah kata yang isim domir atau kata yang ma'rifat. Wal ismul alami lan isim alam, utai contohnya iku nahu Zaidun, sebadan lafadz Zaidun wa Makkah lan Makkah. Yang kedua yang termasuk kata khusus juga adalah nama benda, baik orang ataupun tempat ataupun yang lain. Wal ismul mubhami lan isim mubham, kata isyarah atau kata tunjuk. Te contohnya iku nahu hadza wa hadhihi wa haula'i, sebadan lafadz hadza wa hadhihi wa haula'. Hadza maknane iki, wa hadhihi ya iki, wa haula'i lan samudayane wong akeh. Itu kata isyarah juga termasuk kata khusus. Wal ismu lan isim alladzi kang fihi kang iku tetep ing dalem alladzi opal alif lam lan lam. Isimnya kemasukan alif lam itu menjadi kata khusus atau isim ma'rifat. Utai contohnya iku nahu rajuli, sepadane lafadz ar-rajulu, wal ghulamu lan lafadz al-ghulamu. Ar-rajulu maknane wong lanang iki, wal ghulamu puno kawan iki. Rajulun asalnya isim nakirah, ya isim yang kata umum, karena kemasukan al menjadi isim ma'rifat. Wa ma lan lafadz udhifa kang den mudhofake utawa kang den sendehake apa ya ma, den mudhofake la wahidin maring salah siji min hadhil arba'ati saking ikilah isim ma'rifat papat. Contohnya ghulamu Zaidin, ghulamu nakirah karena dimudhofkan pada isim alam Zaidin jadi ma'rifat. Wa nakiratu utawi isim nakirah iku kulusmin, saben-saben isim syai'in kang sumrambah fi jinsi dalam jenis isim.
Isim yang masih umum, kata yang masih umum itu isim nakirah. Masih luas maknanya. La yukhtasu kang ora den tertentuake bi kelawan kulusmin apa wahidun perkara siji tuna akhara tanpa liyane, tanpa wenehe. Jadi enggak dikhususkan kalau nakirah. Wa taqribuhu utawi gampangane isim nakirah iku kulo saben-saben isim saluha kang patut apa dukhulul alifi manjinge alif wala milan lam alaihi ngatasi ma. Pokoknya setiap lafadz yang pantas kemasukan alif lam itu dinamakan isim nakirah. Utai contohnya iku nahu rojulis badan lafadz arrojul wal farosilan al faros. Rojulun orang laki-laki, faros kuda. Itu kalau enggak kemasukan al itu merupakan isim nakirah. Babul atfi utawi iki ku bab mertelake ngatof wa huruful atfi utawi pira-pira huruf ngatof iku 10 wa hiya 10 iku wa wal fa'ulan fa wa thumma lan thumma wa aulan au wa amlan ama imalan ima wa balan bal walalan la walakinan lakin wa hatalan hata fi ba'dil mawadi'i dalam bagiannya pira-pira panggonan. Di huruf ngatof itu adalah kata sambung, huruf sambung, kata sambung. Fa in atofta mongko lamun ngatofake sapa sira ala marfu'in ing atase ma'tuf alaih kang den waca rafa ya rafa ta mongko maca rafa sapa sira ing ma'tuf aw ala mansubin utawa ing atase ma'tuf alaih kang den waca nasab ya nasab ta mongko nasabake sapa sira ing ma'tuf aw ala makhfutin utawa ing atase ma'tuf alaih kang den waca jar ya khafata mongko maca jar sapa sira aw ala majzumin utawa ing atase ma'tuf alaih kang den waca jazam ya jazam ta mongko maca jazam sapa sira. Jadi yang namanya atof ya huruf yang diatofkan atau ma'tuf itu harus mengikuti pada ma'tuf alaih. Jadi ma'tuf alaih itu kata yang sebelumnya huruf sambung, kata atau kata sambung. Kalau ma'tuf itu setelah kata sambung. Jadi haruf kalimat atau kata yang setelah kata sambung itu harus mengikuti pada kata yang sebelum kata sambung. Ya, ma'tuf harus mengikuti pada ma'tuf alaih. Rafa nasab jarnya atau jazmnya. Taqulu ngucap sapa sira qoma wis ngadeg sapa Zaidun Zaid wa Amrun lan Umar. Malu Zaidnya Amrun harus mengikuti Zaidun. Wa ra'aytu lan ningali sapa ingsun Zaidun ing Zaid wa Amrun lan ing Umar. Amar tulan niwatan sapa ingsun bi Zaidin tetemu kelawan Zaid wa Amrin lan Umar. Wa Zaidun ta Zaid iku lam yaqum. Wis ora ngadeg sapa Zaid wa lam yaqud. Lan wis ora lungguh sapa Zaid. Babu taukid utawi iki iku bab martelake taukid atau kidu utawi taukid iku tabiun isim kang manut lil muakkad maring isim kang den taukidi. Oleh manut fi raf'ihi dalam rafa'ai muakkad wa nasbihi lan nasbi muakkad wa khafdihi lan jari muakkad wa ta'rifihi lan ma'rifati muakkad. Tapi kalau nakirah enggak ada karena namanya taukid itu harus menggunakan isim ma'rifat, enggak pakai nakirah. Wa yakunu lan ono apa taukid ana iku bi alfadzin kelawan pira-pira lafadz maklumatan kang kinawruan. Wa hiya tawi alfadz maklumah iku an-nafsu lafadz an-nafsu wal ainu wal qulu lan qulu wa ajma'u lan lafadz ajma'u wa tawabi wa ajma'a lan pira-pira lafadz kang manut marang ajma'u. Wa hiya utai tawabi wa ajma'a iku aqta'u lafadz aqta'u abta'u lan lafadz abta'u wa absa'u lan lafadz absa'u taqulu ngucap sapa sira qama zaidun nafsuhu. Taqulu ngucap sapa sira qama zaidun nafsu ing lafadz qama zaidun nafsuhu. Qama wis ngadeg sapa zaidun zaid nafsuhu ya awak dhewe Zaid. Wa ra'aytu lan ningali sapa ingsun al qauma ing kaum yaqul lahum sakabehne kaum amartu lan liwatan sapa ingsun bil qaumi kelawan tetemu kelawan kaum ajma'in ya sakabehane. Taukid itu menguatkan ya. Ngukuh nih. Babul badali utawi iki iku bab mertelake badal.
Idza ubtila ing dalam ari kalane den gawe ganti apa ismun isim min ismin saking isim kang meneh au fi'lun do fi'il min fi'il saking fi'il kang meneh ya tabi'an mongko manut apa kulun minal mubdal ya minal badal ngaten hu ing mubdal minhu. Jadi lafadz yang menjadi badal baik itu isim maupun fi'il harus mengikuti pada lafadz yang digantikan atau mubdal minhunya baik itu isim ataupun fi'il. Mengikuti fi jami'i i'rabihi dalam sekabehane i'rabe mubdal minhu wa huwa utai badal iku ala arba'ati aqsamin ing atase papat pira-pira panduman badal syai' min syai' rupane badal syai' min syai' wa badalul badal ba'di minal kulli lan badal ba'di min kull wa badal istimal lan badal istimal wa badalul ghalat lan badal ghalat. Utai contohna iku nahu qaulika sebatane pengucap sira kama zaidun akhuka kama ngatek sapa zaidun zaid akhuka rupane sedulur lanang ira. Akhuka malu syahidnya itu akhuka adalah badal ya, lafadz yang menjadi ganti lafadz zaidun. Zaidunnya mubdal minhu. Nah, akhuka itu merupakan sama saja dengan zaidun. Jadi termasuk badal syai' min syai'. Wa akaltu raghifa thulutsahu wa akaltu lan mangan sapa ingsun ar-raghifa ing roti thulutsahu rupane sak protelone raghif ya badalnya thulutsahu merupakan sebagian daripada raghif badal ba'du mingkul wa nafa'ani lan manfaati ini wa nafa'alan manfaati ini ing ingsun sapa zaitun zaid ilmuhu rupane ilmune zaid ilmuhu badale zaitun ilmu itu tercakup pada diri Zaid jadi namanya badal istimal wa ra'aitu lan ningali sebayang sun Zaidun ing Zaid al-Farsa ing rupane jaran arota ngarepake sapa sira antakula ing yen to ngucap sapa sira ngucapne ra'aitul Farsa ing lafat ra'aitul Faros ra'aitu ningali sapa sun al-Farsa ing jaran ning fa kholita nulila luput sapa sira fa abdal tanuli ganti sapa sira Zaidun ing Zaid minhu saking Faros. Jadi badal karena kekeliruan, keluputan atau kekeliruan. Apa mau mengucapkan badal, apa lafadz yang akhir, tapi keliru lafadz yang lain. Itu namanya badal ghalat. Itu semua badal harus mengikuti pada mubdal minhu dalam segi i'rabnya. Wallahu a'lam bishawab. Tetengere ira profa ono papa